Joko pengalasan
pengalasan. Kanjeng Ibu sedang digelaring jangan. Ilingin napasku yo awis bebayu. Ah, daging soko ilingin tertolakan. Siang dalu rosolong kan bucak gak ada. Kan rupangan ini gaya ning jagat uyu. Putuku tenang kuenggap. Rasane ati sakuse pun yang sakloron lamat-lamat kekrungu pokan hati atur muker cukup pengalasan senajan to jeneng siru isi bocah uneyang ibaratake kang isi untung isi empuk munan-munangi jeneng siro wis duweni panemu duweni pamikir kang dewasane ngungkuli ragam rakyuk emangku nudoni. Inggih Kanjeng Kiai. Kula inggih bombong raos manah kula. Sak sampunipun nika wayah paduka pun Joko pengalasan ngandharaken sedaya. Jebul bener ucaring para wasis. Yen to dewasaning jiwa ento dewasaning pamikir munu orang ngomongake marang tuaning umur kabukti kelawan jeneng siro malah keporong ker ing wektu dina iki akeh pawongan kang klekere tuwa nanging kasunyatane duweni pamikir kang kaya bocah ngugemi marang diri pribadine dhewe-dhewe. Nini Sembodro nini. Jeneng siro minongko wong akuane Joko pengalasan. Jeneng siro mestine pompong ento iki munu kabeh minongko kanugrahaning jawata bocah iki katitipake marang jeneng siro nini. Iyo nini. Janjane mohoyo impangku. Kepiye yang kon kukuku.
Jalukmu onleang utanane nanging ya mung sabisa pisane pun eyang wayone iki nggih Joko pengalasan putuku pun kula wonten timbalan dawuh Kanjeng Eyang pun eyang wis ngungak taune rasamu Poneyang wis mangerteni apa kang dadi rasane atimu. Iyo. Ora maitu. Ora maitu yen to saka adrenging tekadmu. Saka adrenging rasamu kang kepengin banget mangerteni sapa to sejatining sudharmamu. Nganti kaya-kaya tuwuh pamikir apa ya jagat ora adil lawan lelakonmu nanging ulingipun eyang pamikir kang kaya mangkono kuwi luwih becik disingkirake awit ger manungsa urip ono ing alam donya minangka titah titah kuwi mestine ana kang nitahi ora liya iya Gusti kang akarya jagat urip kuwi ana lakune manungsa dilairake anjur urip ana ing alam donya sak teruse mestine bakal mati kuwi lelakone manungsa ing alam donya kabeh gumantung marang titah kang bakal lakoni sawangen yang ibaratake minangka pusaka. Pusaka iki amun bisa dadi pusaka yen to ora ana lagune. Awujud wesi ditimpal apa maneh diobori hantu geni. Ora mung sedina rong dina bisa dadi pusaka malah keporo bisa mataun-taun ger. Semono uga marang lelakon ning uripmu. Mbok menawa wis dadi angkaning dawata supayane netel lawan jeneng sira. Supaya ing besuke jeneng kita bisa dadi titah kang utama ger. Nuwun sinten. Kaya bisa wis nyoba mati. Mungkin macam anu aninga. Sasong
kanjeng Eyang Sugawan. Kula estokaken sedaya dawuh paduka. Namung kula nyuwun pangestu paduka kanjeng Eyang. Pangestunipun Eyang tansah banyu milih marang kelakon mungkir. Nanging punyang waspadake wiwit mau jeneng siramung kaijenan ana ing papan iki. Banjur kadang mari kong gendong bayi abang kekalih menikolu kanjeng Kiai nanging kados tinalapaken wanci cobi kanjeng Kiai persani lari kekalih menikol Joko pengalasan lawan Aribowo sampun ngancik Joko kemolo-kolo lagi ngoteng tok Kiai. Iyo, among kok kaya-kaya lagi durung suwe. Nah gitu. Putu kungger Aribowo. Nggih. Kula wonten timbalan ing ngangkau kanjeng. Sira kok ora katon gandeng lan kadangmu. Saka ngendi nggih putuku? Nggih kanjeng. Lepat jagung ing samudra pacang. Jan-janipun kula wau kula ugi ngupadi kakang Joko Pengalasan awit kula wau enjing kakang Mas Joko Pengalasan sanjang menawi to kula kinen banyoni jago menang nggih menika jago kelangananipun kakang Mas Joko Pengalasan ananging sakdiparipun kula saking sendang lajeng wangsul tumuju pertapa. Kakang Mas Joko Pengalasan boten-boten. Sakwiaring pertapan sampun kula ngupadi ananging boten pinanggi. Lah jebul. Tinemunipun sampun sowan wonten Kanjeng Eyang. Yo nggih, Aribowo. Pancen bener kadangmu tuwa iki wis mapan ana ing kene. Mbok menawa ana bab kang gawe runtik ing atine. Sironggir Aribowo bisa lipur kadangmu karep ben ora dadekke susah atine ya Aribowo bayang orang lukru kadangmu iki pangestaken tau ya kakang mas Joko Pengalasan yo adikku Aribowo kene yo kadang nandang susah. Iro, jago menang, wis tak banyu, malah kaporo banyu ini tutup banyu sumur. Anani banyu belik pedayangan wetan pertapan kaya kakak. Bok menowo, kakang Mas Joko Pengalasan kepingin aku jago. Jago menang itu ora bakal mangu jiwan, malah kaporo bisa unggul kak. Iyo adikku Aribowo. Aku ngaturake panuwun
lan aku uyun jaluk ngapura kawin aku wis gawe bingung rasane ati. Yen to jeneng sira akal aku jago. Ayo tak dereake ayo. Yo akal. Selak ngancik sore, ayo. Kakenggal tak derek nek golek musuh jago menangi kakak. Kanjenengan. Piye nggih? Iyo. Keparengo Joko pengalasan badhe. Aku jago kanjenengan. Amung pawelenge pun eyan. Aja ado-ado saka pertapan. Lan aja nganti pisah enggang serambut kakatang. Thank you.